Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadèrèngipun kula nglajengaken materi unggah-ungguh basa. Dipunwiwiti kalih dedonga rumiyin. Donga kawiwitan. Donga paripurna. Kula absen rumiyin nggih, Cah. Abdul wonten. Aziz wonten. Muhammad Miftah wonten. Raya wonten. Zahra wonten. Yusuf wonten. Dita wonten. Anissa nggih wonten. Jangkep nggih niki, Cah. Kula lajengaken materi unggah-ungguh basa Jawa. Wonten kaping setunggal pemahaman unggah-ungguh ing basa Jawa kaliyan hakikat unggah-ungguh basa Jawa. Unggah-ungguh inggih menika tata pranataning basa miturut lenggah tata krama. Unggah-ungguh ugi saged dipunwastani unda usuking basa utawi tingkataning basa adhedhasar anggenipun ginakaken. Tiyang ingkang badhe ngetrapaken unggah-ungguh boten badhe uwal saking tata krama. Tata krama awujud solah bawa, tindak tanduk lan patrap nalika sesambetan utawi komunikasi dhateng sinten kemawon. Supados satunggaling tiyang anggenipun micara utawi gineman selaras kaliyan unggah-ungguhipun kedah ngatosaken setunggal sinten ingkang gineman utawi ngrumaosi pribadinipun ingkang gineman, kalih sinten ingkang dipun ajak gineman, kaping 3 sinten utawi menapa ingkang dipun ginemaken, sekawan wekdalipun rikala gineman, gangsal papanipun rikala gineman, kaping 6 swasana rikala gineman. Nggih. Saniki kula badhe nyuwun pirsa kalih panjenengan. Sedaya nggih. Basa Ngoko Lugu menika menapa Abdul? Cobi dipun jlentrehaken kaliyan tuladanipun Ngoko Lugu. Inggih leres. Ngoko Lugu ginanipun kagem gineman setunggal tiyang sepuh dhateng putra wayah menapa dene dhateng lare anem sanesipun. Kaping kalih dhateng sesaminipun kanca sepantaran tuladanipun lare kaliyan kancanipun. Kaping 3 pangageng dhateng tiyang sagandanipun tuladanipun juragan dhateng baturipun. Kaping 4 pangudharasa utawi gineman kaliyan pribadinipun kiyambak. Inggih menika gineman dhewe. Muni-muni dhewe. Wonten tuladanipun Ngoko Lugu nggih menika
percakapan nggih. Misal Anjani kalihan Puspa. Anjani, Pus, aku mbok kok ajak garapan matematika wingi kae. Aku wingi kuwi durung dong. Puspa, yo gini kok bisa ora dong. Ojo-ojo wingi kowe ora ngatekake. Tuladhanipun ngoko lugu. Lajeng Anissa, basa ngoko alus jlentrehaken, Mbak. Kalian tuladhanipun. Kok ora ngerti? Wingi ngatekake apa ora? Tuladhanipun ngoko alus yaiku umpamanipun Pak Imam kalihan Pak Panjang. Pak Imam, Pak Panjang nuwun sewu, panjenengan mau wis dhahar apa durung? Pak Panjang, aku toh, lah yen aku ya durung mangan, apa panjenengan arep mbayari aku jajan ning warung? Basa ngoko alus inggih menika basa kaginakaken dening tiyang ingkang sampun supeket utawi akrab nanging tasih nggadahi raos ngurmati dhateng ingkang dipun ajak gineman. Umpamanipun antawis sesaminipun kanca nyambut damel ing kantor, sesaminipun kanca sekolah lan sapatunggalipun. Lajeng Zahra, basa krama lugu. Sebutke Zahra, basa krama lugu inggih menika menapa kalian tuladhanipun. Inggih leres. Wonten ingkang kurang. Kula Ibu inggih. Basa krama lugu ginanipun kangge gineman dhateng sesamining kanca ingkang dereng supeket utawi akrab. Wonten ing tiyang sepuh dhateng tiyang ingkang langkung enem ananging ingkang dipun ajak gineman wau sinaosa enem nanging wajib kinurmatan. Tiyang ingkang nggadhahi kalenggahan utawa derajat pangkat inggih dhateng adaripun ananging gadahanipun wau yuswanipun langkung sepuh utawi wajib kinurmatan. Kaping sekawan, tiyang ingkang gineman priyayi luhur lan ingkang dipun ajak gineman tiyang limrah ingkang sampun sepuh yuswanipun utawi wajib kinurmatan. Leres tuladhanipun Mbak Zahra mekaten, adik-adik sedaya, kula ing mriki ngaturaken panuwun dhateng sampeyan sedaya. Dene sampun purun dugi ing pepanggihan menika. Nggih leres, Mbak. Sinten kemalih sing dereng paham menawi unggah-ungguh basa wonten badhe nyuwun pirsa. Inggih, Mbak Dita badhe nyuwun pirsa basa krama inggil. Menawi basa krama inggil niku sami kalian basa krama liyane. Basa krama inggil ginanipun kangge gineman tiyang ingkang gineman dereng tepang kalian ingkang dipun ajak gineman lan ingkang dipun ajak gineman wau ketingal langkung sepuh utawi tiyang ingkang kagungan pangkat inggil. Saged nggih, tiyang ingkang gineman langkung enem yuswanipun tinimbang ingkang dipun ajak gineman lan ingkang dipun ajak gineman wajib kinurmatan. Kaping 3,
Tiyang ingkang gineman langkung cendhek derajat pangkatipun tinimbang ingkang dipun ajak gineman utawi ingkang dipun ajak gineman wajib kinurmatan. Wonten tuladhanipun basa krama inggih menika Mas Wisnu micara kaliyan Eyang Wisnu. Kados pundi Mbah gerahipun sampun dangan menapa dereng? Eyang mangsuli. Rasane kok durung iki? Miturut kowe kepriye le supaya simbah cepet mari? Nggih. Sampun dos sedaya nggih. Kula cekapi materi lan pepanggihan menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.